Dolan neng peninggalan bangunan Londo bolo. Iki jenengane iku Benteng Fort Willem I. Iki lokasine iki neng Ambarawa, Kabupaten Semarang. Nek lokasi pase kuwi neng Dalan Lingkar Ambarawa kuwi bolo, sing saka Mbawen arah neng Magelang kuwi ana dalan lingkar. Lah kuwi engko sebelah kanane. Nek di Google Map mestine ya ngono. Sakbare parkir terus tuku tiket, iki aku terus mlebu. Lah neng jero ki penampakane ngene iki bolo, iki bangunan lawas tapi sing wis direnovasi ngono kuwi lho. Terus digo wisata. Jerone kuwi iki wis ana tempat kulinere, ana jajanan-jajanane wisan, minuman-minumane. Dadi rene iki ora gur wisata tempat bangunan lawas, tapi iki ya iso nggo kulineran barang bolo. Lah pertama kuwi neng nggon tiket masuk kuwi selain bayar tiket kuwi ya ana souvenir neng kono kuwi bolo. Dadi iso nggo jajan-jajan klambi apa utawa cindramata dinggo oleh-oleh ngono kuwi bolo. Terus mlebu, terus ngene iki penampakane ana nggo tempat foto-foto karo nggo jajan-jajanan. Kuwi sing neng lantai 2 kuwi ya ana bolo. Selain ana tiket masuk biasa kuwi ya ana tiket terusane bolo. Kuwi tiket terusan iki maksude tiket sing dinggo mlebu nyang museum mobil-mobil tua. Lah iki rekake ya estetik ngono kuwi bolo, kon midhuk kene bojoku iki jan. Ngene iki ya engko ora diedit sidane gur dineng kowe ning HP sampe lawas. Lah ning kene iki setelah direnovasi iki dadi tempat foto niki akeh banget bolo. Lah tiket terusan iki engko mlebune nggon ngene iki bolo, ana mobil-mobil lawas ngene iki. Nah, estetik ya apik nggo foto-foto ki jan. Iki nggo private ngono ya cocok. Mobil iki ya pirang-pirang bolo ora gur siji. Dadi mantap nyang mburi barang rono ke mburi ana musolane komplit ya ning kene iki. Iki posisi ning lantai 2 bolo iki. Ceritane iki buka jendela ngene iki kon video iki karepe ya iki sampai saiki urung diedit-edit wis ben. Kebetulane aku rene niki nganu bolo, entuk isih entuk diskon mergo niki pas kuwi iki isih awal-awal ngono kuwi lho. Dadi pas bukaan ngono kuwi. Nek saiki tiketnya mungkin ya wis mundhak, ning mundhak iki ora akeh. Bangunan iki sing separo wis direnovasi tinggo wisata, tapi sing separo ki ya urung bolo. Dadi isih ana sing lawas-lawas banget zaman dhisik. Terus isih ana sing dinggo dadi penjara barang ki ya isih nang kene iki isih berfungsi.